Ya terus ngalih. Empun to, Pak. Ngono dadi ora krasa. Lah iya, buke sithik aluse kaya ngono ora nate, Bah. Lah sumangga ora nate buke. Piye? Langsung nutup lawang karo bengok. Wayahe ngono. Aku tahu. Pripun? Ah, malam Minggu iki putuku mlumpuk. Alhamdulillah. Lah aku wayahe to. Heeh. Ya kok bocah-bocah melek. Aku wis ndek kode. Pripun? Aku ya muni. Bune, aku Nggih. bojoku, Nggih. Pak, wayahe ngisi pulsa. Waduh, gawe anu sasmita nggih. Aku ya tak sauri baterai lobet aku. Ya, terus ya iki budayawan ya seniman tenan ngene iki, komplit. Menggeh-menggehe ku ya. Napa? Menggeh-menggeh. Nek lak sing jenenge piyayi lek wis besus ngoten niku kan iso ngakali piye carane nadyan to gerak ning ora menggeh-menggeh to, Pak. Jarene apal. Nggih. Terope iki kanggonku sing kono ora. Loh, ngoten niku asas pemerataan, Bah. Ah iya wong tanggane ya padha duwe. Lah nggih ngoten niku. Aku nggumun panggung sound system. Sound system Kirun, panggung Kirun. Khusus wayang mawon kengene Mbah Kirun. Nggih, aku ya ngono. Penting uang masuk. Ki ya ora tak undakne rego dagelan ya pancet aku ngono. Loh, sakniki napa-napa mundhak jenengan mboten mundhake pripun? Diundakne piye? Diundakne ya dinyang kok. Lho pun sah niku sing jenenge wong nanggap ngenyang niku lak untuk keakraban to, Pak? Keakraban apa ora dinyangi iki engko gek dibatalne. Golek liyane. Golek liyane. Dilakoni ku ya pancet ae. Lah ciri khase wong Madiun, Pripun? Lah niki nyuwun dawuh. orang Jawa Timur, iki mesti enek tembung iki, Mas. Pripun? Kula nuwun. Ketok wis pindah kabeh wong kene. Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula. Kula sinten? Lho iya ta. Ah iya. Kuwi tata krama lho, Mas. Nggih. Lah kok gur mulek kae. Ya kur ngono kuwi. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Kuwi wong Madiun, wong Jawa Timur, Jawa Tengah mlebu nang omahe wong ya kudu kula. Mboten lho, Bah, sing mirsani niku napa sing nggawa jenengan kok iso kompak men lho. Aja-aja wong bagi kuwi. Aku nggawa ndolop, Pak Mas. Nggawa ndolop sak akeh-akeh. Ya enten melih. Pripun? Seluman selumun, Lama. becik ketitik, Kala ketara. Demit randulit, wala-wala, tombo teko. Piye? Wah, elak median luar biasa. Elak tenan iki kaya ngono. Ten mriku enten wong Jawa. Nggih. Mesti apal niku. Leres. Kula niku lak keliling murai China, Hong Kong, Taiwan, Korea, sampai ke Suriname, sampai ke Belanda. Nggih. Jejak digital Kirun kan nggak iso diilangi. Leres. Apa lemaneh Jabang sampai Merauke. Wong Irian, wong Maluku, wong Sumatera. Di situ ada orang Jawa, mesti ana tembung iki, jek apal karo tembung iki, apa meneh sing jenenge sedekah bumi nyadran suran. Leres. Neng kono enek wong Jawa mesti tetep nglakoni niki raketang jenang sengkala sak piring, slametan cilik-cilikan neng musala tetep nglestarikan niki kaya Pak Juwarto niki. Niki jenenge ngrasane Jawa tetep kenthel, eling-eling ya wong Blawong. Wah, iki tepuk tangan untuk Pak Juwarto luar biasa iki. Ora iso ilang. Nggih. Sluman slumun, Amin. Becik ketitik, wala-wala, demit randulit, tombo teko. Lara lunga. Pak, Pak, jenengan mangke lek luwe pripun kok ya geleme jawab lho ngumpul nau. Nggih. Lah iki mau wis tak ndumi kabeh. Nggih. Niku enten kaut kaitane kalian rasa, Mas. Tegese pripun, Pak? Jeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, awake dhewe nak turune para wali. Leres. Kiai sepuh. Leh siar agama Islam ten tanah Jawa niku mboten nabrak budaya. Nah, niku. Karena sebelum Islam masuk ten tanah Jawa, Islam masuk ten Nusantara niki neng kene kalih Kanjeng Sunan kalian para kiai sepuh diluruske, diselaraske supaya ora nabrak budaya. Lah, para wali, para kiai sepuh niku mboten nate ndukani, nek wong Madiun ngarani nyeneni. Nggih. Utawa memarahi jamaahe. Karena ilate wong Jawa ki ora padha karo wong Arab. Makrot tajwite mesti ora kecekel. Mergo ilate wong Jawa, bentuk tubuhe ya beda. Leres. Wong Arab kono irunge dawa-dawa. Ning nek wong Jawa ya metetek-metetek, pesek-pesek ngono kuwi. Mula nek nek sinden pesek aja dipaidu. Sebabe? Besek ada rambutan, irung pesek dinggo solawatan. Malah solawatan. Niku mula wong biyen ora tau kok kleru kuwi. Kleru kuwi. Ora ngono mboten, ning diselaraske alon-alon. Nggih. Ora iso Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad dadine sluman slumun. Ora iso la haula wala quwata dadine wala-wala. Leres, leres. Ora iso muni wali walidayah, akhire wong pawon gawe iwel. Ora iso muni afun, akhire nang Indonesia dadi ampun, nang kene dadine a apem. Apem. Nggih. Ora iso afun, ora iso ampun, dadine apem. Mula wong mati slametane apem, dijalukne pangapura ning Allah Taala, afun dadi ampun, dadi apem. Lah nek wali walidayah golekne kekuatan, mula ditengeri iwel. Manggone ya wis beda. Jajal wong Blawong sesuk bayi lahir slametana apem, geger. Geger. Ape ning rapas nggone niku? Ora ora apa. Ya ora iso. Nggih. Wong memang wong nglairke iki golekne apa kuwi? Golekne kamulyan, golekne kekuatan, mula wali-wali dayah dadine iwel-iwel. Wong mati ya ngono. Slametana nganggo iwel-iwel ya geger. Nek wong mati apem, nek bayi lahir iwel-iwel. Iwel-iwel. Nek wong mlairke kuwi panggang ayam sego kulup krawu, tapi nek wong mati kuwi sego gurih terus ingkung lan sak pinunggalane, manggone wis dhewe-dhewe. Wong kene ya jek enek tingkepan. Woi, halo. Jek enek tingkepan. Ya jek nganggo rujakan. Kok? Ya cek tangkir pruntang. Waluh godhokan. Jenang procot. Kowe yo ngerti karepe. Sok ben nek rene tak terang iki mergo wayangan, iki mergo ki wayangan ngono. Nggih, nggih, luar biasa niki, Mbah. Mula Tegesipun niki lak ndudahi mutiara kependem kehebatan orang Jawa. Sing nyatane ya tasih mendarah mendaging menjadi jati diri yang sangat hebat, ndadekake para warga masyarakat niku saya guyub rukun, slamet donya tekan akhir niku lho, Mbah. Niku budaya, Mas. Niku ciri khas Islam. Niku sing diajarke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa katresnan dirangkul kabeh, ora enek sing dilarani atine. Islam itu adalah agama katresnan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, ngene iki. Iso kompak ngoten nggih Kompak, Blawong. Kompak wong Blawong. Kowe ya jek rujakan. Bayi pitung weteng keneng peteng 7 wulan ke ya tingkepan. Bayi lahir ya jek procotan. Ya jek brokoan, ya sik sepasaran. Ya jek selapanan. 78 setahunan ya selametan, lanjutkan. Mergo ki enek wong anyar ngomong kuwi sirik, kuwi bet blek dhuwit. Wis putusane ngono wae. Ha iki ngesakne lho iki. Nggih, nggih. Ngesakne nembang gampang. Ayo, ya ora no. Enek no tembang nek Mbah Narto. Napa? Enek lepetan, Oh, iya. Lepetan angu dari angu culi kuwi enek. Dik. Kuwi kacar kucur ngiras pantes sak anune sombene. Lho, kabeh kok disemayani. Sak Pripun? Semayani kabeh ben suran neh. Ning Bu. Ampun kuwatos, Mbah, ampun kuwatos. Pak Juwarto sampun paring dawuh menawi dipun paringi rejeki ingkang lancar, panjenenganipun dipun paringi sehat walafiat, aja kuwatir. Ora Tiyang iso. Sura tetep wayang. Tetep wayangan. Tur mula sing lanang-lanang lungguh, sing wedok-wedok lungguh. Aku nek nek wong lungguh manggon ngisor iki nelongso ya, Mas. Lah napa? Lah ketok guyub ngoten malam kok. Lho guyub ning wong sing wedok mesti kayak ngisor, sing lanang-lanang dhuwur, rumangsamu lho wong lanang-lanang. Kowe iki metunu, metumu kok dalane kuwi. Dadi wong lanang rumangsamu. Mula ki nek yoga ning dhuwur ngene iki seneng kowe ram, ya sinden ning dhuwur, yoga ning ngisor iki, iki ngurmati iki. Mergo wong wedok kuwi pondok pesantren pertama. Iso alif ba ta iso A B C. Ibu pertama, puskesmas pertama. Sing dulang ya mboke. Sing apa-apa ya mboke. Sing lanang rek sentak sentuk sentak. Udat udut udat udut. Nggih. Mila Rasulullah lak nate paring dawuh dipun suwuni prisa jeng Nabi wonten ngalam donya niku kula niku kedah bekti kali sinten? Siji, Ibumu, ibumu, loro ibumu, ibumu, ping telu telu lagi. Ibumu, ping papat ping papat lagi Lagi bapakmu. Bapakmu. Nggih. Mula wong wedok disebut ibumu ping telu. Dadi ibuke telu niku. Telu nek nek wong lanang duwe telu kuwi luar biasa swarga. Swarga. Kok terus diplesetne rono gedhing aku. Ya, hormate lho. Ada tiga peristiwa. Nggih. Mbak Cange Nggih. Sing wong lanang ora nglakoni, rungokno iku kupingmu. Yoga-yoga. Tiga peristiwa sing wong lanang ora nglakoni. Yang dilakoni seorang ibu Napa niku? Waktu melahirkan itu ada tiga peristiwa. Nek sing selamet ki mboke, kadang-kadang anake mati. Nggih, sing mboten selamat. Sing ora selamet. Nek sing selamet anake, kadang-kadang ibuke mati pas melahirkan. Yang lebih tragis, anake mati, mboke mati. Iki wong lanang ora nglakoni. Leres. Sing teko guyu, sing nekake nangis. Ngokno. Nggih. Sing teko nangis, sing nekake ngempet, sing teko guyu. Kuwi wong melahirkan. Sing nekake, sing lairke. Sing ngeden, ha. Nangis. Ngempet, sing teko oe, oe, sing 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 teko. Sing teko oe, oe, sing nekake ngempet. Lah sing nekani lanang apa wedok? Wah, karek ro sing lanang nang jaba, sing wedok perang sabil ngempet sing lanang ngrokak, ngrokok. Mula hati-hati, mula tetep hormat pada ibu. Bu, bareng Bu. Selindrumu, Mas. Bu, bareng. Kasih ibu bareng kepa tak terhingga Sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya. Kula malih anu kemutan, Bah. Apa? Ngendikanipun para kiai. Pancen dados ibu niku rekoso napa melih pas Niku lho nglairaken. Rekoso. Saka rekasane Piyai Babaran, Piyai Mbayi niku ngendikanipun Mbah Kiai niku ganjarane padha karo munggah kaji ping 3. Iya. Dadi wong Babaran pisan niku ganjarane padha karo munggah kaji ping 3. Mila pengumuman kangge Piyai Blawong mriki ibu-ibu, kok kirane ra kuat munggah kaji mang bayi mawon. Enek sing geru-geru. Tanpa gamelan, tanpa gamelan melok nembah iki ya barokah, apa meneh sing wedok eling nang emboke, eling nang biyunge, insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Karena selalu cinta pada ibumu, ibumu, ibumu. Kasih ibu. Banter. Pakai sambung gamelan bareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Adem ayem tentrem. Bah, tenan. Apa-apa ki agama, budaya, negara. Adem apa meneh wong Blawong. Panjang umur ya, Kang. Amin. Panjang umur ya, Yu. Barokah lahir batin ya. Kembang nangka kembange cengkeh, Pak Juwarto duwite akeh. Amin. Allahumma amin. Iki ya bekar anu ngerepotne mboke kabeh, termasuk sampean kula, Kesi, Sinden, Elisa, Tatin. Iki biyen kok ngrepotne mboke. Jere sapa anak ra ngrepotne mboke? Neng weteng lho. Lagek sak wulan kuwi ngrepotne mboke pake. Sing diarani nyidam. Wah, nggih. Ora usum bakso njaluk bakso. Nggih. Ora usum apel njaluk apel. Kuwi sing ngrepotne pak mbokmu. Eling kowe karo pakmu mbokmu. Gonku ki enek bayi 7 wulan nyidame ngrepotne mboke. Ha nek nyidam pengen anggur, pengen dondong, pengen bakso lumrah. Tanggaku jenenge Mejor warung Dumpil. Nyidam piye? 3 wulan ning weteng nyidam ngedol omah. Ngejak kere lek kuwi. Bayi lahir mboke kontrak. Bayi bajindul tenan. Bayi ngejak ngedol omah. Nggih. Mula alhamdulillah. Barokah saestu dalune. Ning wong kene kok solawatan jek oke, tembang Jawa kok ya jek oke, ilir-ilir wau. Leres. Apa ya apal kira-kira? Ayo Mas, lho sing gender nguyuh matane. Bene bah timbang dadi penyakit ora. Sore-sorene mau lho nyapa. Melangkah Mas, Mas. Delok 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 delok. Delok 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 apal apa ora? Delok tutuken Mas nek gak nganggo. Sing gender iki nek wis Pak Sudarno wis. Tenan ya ta. Pak Sudar. Iya. Bareng Mas Kang aja ndelok tok. Yo nembang bareng. Lir-lir tandure tak sengguh cah angon penekno lunyu-lunyu kanggo masuh dodotir. Sing rawuh niki senes penonton wayang. Ini adalah para pengamat dan penghayat seni di Madiun, luar biasa. Budaya kabeh. Terus ya jarang dagelan ngejak nembang penontonnya ra aku. Kabeh isine ya wis. Ngene iki dimanfaatkan dijak sambung rasa. Nggih. Lagu lawas ya apal apa ora? Delok delok delok. Nuwun sewu Mbak Cange. Siap siap Mbah nggih. Suara rintian suara insan yang berdosa. Mbae iki lho. Oh, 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 oh. Ora enek untune mangsa oh. Oh. Piye? Ya ora. Nggih. Ora ora nek duwe cacah kae. Baleni baleni banter suara rintian. Tangisan insan. Lho. Hancur lebur serta hangus. Hancur lebur serta hangus tubuhnya karena dikempit Yumi dan dikempit Ngatemi. Kok joget terus kuwi? Banyol, banyol. Boneka cantik. Ya Allah, apa ngomong tuwek-tuwek lho padha. Wong kok ngene saing ya mesti kok ya mangku purel. Kowe apa ngerti purel? Kok ya ngapalne teko kuwi lho kok. Kok mangku purel kok ya mau apalne. Mangku perel kok kowe ya. Iya. Lha kok ya diapalne genduk denok. Piye penontonmu kaya ngene iki lho bengi iki. Iki multi, Wong apa-apa Blawong. iso kaya ngono. Multi wong Blawong ngerti kabeh lho rumangsane mula dagelan mlebu rene. Lah kaya iso tetelole lho. Tetelole. Tetelole. Kaya apol tetelole to. Iki enek sing Mediun, Mas. Pripun? Sik sik slendro. Slendro Mas. songo nggih. Aku guwething nek enek pengrawit dolanan HP pas ngene iki. Tenan. Aku Lah niku golek notasi kok. Notasi matane iki. Latihannya ngopo? Padha karo sinden dialange catur, dalange suluk, dalange nyanggit, sindene padha live TikTok dhewe-dhewe. Matane. Niku sing apik. Apa? Dalange lagi buantah no sindene Pak Dalang gendang bar Pak Dalang selak nguyuh ngono. Oh nek aku tak uyuhne gegere. Uyuh ana. Nggih bar niku kula uyuhne nggih. Lah ya rumangsane kok. Iki aja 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 Mas. Sik sak pira Mas, sak pira Mas. Panas panas. Mlaku. Panas panas mlaku ora Apal. Medion luar biasa iki. Sinden-sinden lek nembang ati-ati kene piyayi ngerti tembang kabeh lho. Yo, kaya ngono kuwi sak guru. Lah wong lesung jumenglunge Mudin Plumpung kuwi apal kok. Mudin Rahmat wis mati. Aku ki ngerti ku rak aku ngemsi protokol manten. Nggih. Lah sing donga Mbah Mudin Rahmat almarhum Nggih. sing ngokon Purgajah. Ngene iki nuwun sewu. Robbana tina fitinya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil ayo nduk ayo nduk lesung jumenglung senengane Mudin Mudin Plumpung Plumpung Glonggong Ngelor Kecamatan Balerejo Kabupaten Madiun ki Mudin Rahmat. Mesti ngoten niku. Iya, jangkir bar sapu jagat langsung kuwi, langsung jumenglung senengane Mudin. Mudin Plumpung Plumpung Glonggong Ngelor Kecamatan K Tok Tok gung tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek. Wis. Piye to iki Wis, masalah? pokoke Banyol iki rasa angel-angel, cek ngerti daerah ngono ae wis kecekel. Piye? Ya ngono apa piye? Ha iya, wis. Ngono ki, Tatin karo Elisa ngono. Rumangsamu arisan ngono piye? Petuk aku kok ndelok. Tukung-tukung yo nggih ngurmati langsung berdua ya Ayo, Pak. Nduk. Ya, Ayo, Nduk. coba Ayo, kaya Nduk. apa mungkin ben diimbangi ra bae yo. Oke. Tukung-tukung yuk. Iki ya karo nyambut gawe ya karo golek modal Mbak Lisa, Mbak Tatin. Nggih, saestu. Secara tidak langsung jenengan ini wis dimodali karo Abah Kirun berbagai macam strategi dalam bidang perbanyolan. Nggih. Niki wau pun kula dokumentasi sedanten Nggih. supados dados Ternyata ya penak ndelok ya, Sa. luar biasa Abah Kirun bisa interaktif aku lagi iki lho. Ndagel ijen tapi karo penonton kabeh melu nyanyi. Nyanyi. Aduh. Penontonnya juga luar biasa lagu apa Ketara nek ora ngerti YouTube. Lah, nggih. Ikuti jejak digital Haji Muhammad Sakirun. Wah, jeh, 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 jeh. Aku live TikTok ae sing nyawer pira? Mawar. Gur mawar nek umum. Lagi nek paus apa. Aku malah punya TikTok ya, aku ora- Monggo matur napa Mbak Lisa, Mbak Tatin dumateng Pak Haji Juwarto sekalian Ibu Suyati. Monggo. Saderengipun kula ngaturaken agunging panuwun ingkang kathah sanget. Ketor Pak Juwarto sampun nimbali dumateng kula, kadosipun sampun sowan wonten mriki ping kalih. Ping kalih leres nggih. Nggih, lan matur suwun niki pokoke tasih apa jenenge ingat itu emut. Kemutan kalih kula. Lan niki Mbak Yu kula sakniki lagi dipisah niki ya, Mbak. Ya alhamdulillah. Aku wis tau. Wis tau, berarti wis ping pindho iki. Tau pisan iki. Oh, pi. Kowe tok lambemu mencla-mencli to. Wis tau wis tau pisan Maksudnya pun iki. tau ten Madiun, ning nek ten mriki nembe sepisan ngenten Nggih. lho. Selamat ulang tahun Pak Yoyo. Alah. Aku juga Telat sih. wis meh jam 12 pisan. Ya ora apa-apa durung kan. Durung Durung. jam 12 aku harusnya. Iya. Aku tadi udah nyelamatin tapi nek durung demek tangane Pak Yoyo Demek. aku rong Ah, ya, ngene, rong ngene. marem. Ngaturaken wilujeng Nggih. ambar warsa Pak Nggih. Yoyo ingkang kaping 83. Amin. Mugi dados dalang ingkang kondang kaloka Eh. lan saged sukses kathah rejekinipun. Amin. Amin. Nggih, nggih, nggih. Sampun. Pokoke Kok aja ora nganti- diculke? Aja nganti lali. Injih. Pokoke nek longgar engko ya bareng karo Mas Cahyo Kuntadi pentas di mana-mana ya toh. Amin. Mergo sing jenenge napa niku sound system iki lak enek bass enek dribble. Nggih. Basse lak bukesi suarane ngebas. Nggih. Tidak lengkap tanpa ada dribblenya, ngono ya. Dribble. Paham toh? Ayo, tak masuk. Dribble niku napa maksude? Kae lho sound kae lek kae kae dadi basse, sampean dribble. Lah Mbak Tatin Lah aku apa? gensete. Ya Oh, oh, alah. ucapake niki Nggih, karo Pak nderek Dalang. ngucapaken Nggih. nggih, selamat ulang tahun Nggih, nggih. nggih, nggih. Doa terbaik buat jenengan pokoknya idem kalian Elisa. Nggih. Senengane niki lho Abah, Mbak Tatin niku nek pun kalih kula niku kula pun tet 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 tet, tet kula idem pun ngaten niku. Kuwi Elis anu Tatin Tatin. kuwi Pripun? tanda-tanda nek ora bahagia. Loh, kok saged, Bah? Dadi kuwi awake lemu kuwi ya ora awake tok, jane atine ya ngrangsang. Kok saged lho? Nggih. Ciri-cirine napa kok ngaten niku Ciri-cirine- mendefinisikan tidak bahagia? Lah ngompori wong-wong iki karepe kon tularan dheke. Oh, kuwi. Ngono. Ning ya tak dongakne ayem ngono. Ya sitok kae openono wis. Inggih, Tapi bocah wong- saya Garwane cilik, to, saya garwane cilik, Mbak saya Tatin to? cilik lah. Masalah Mas Tulus to. Mas Tulus. Jenengan dereng pirsa, awake saya kuru, saya kuru, saya kuru. Niki malah saya lemu niki. Lho, kuwi ora tulus tok. Sapa? Kabeh besok ngalami. Wong ki dadi dalang kondang, nek perlu dadi jenderal, dadi Kapolri, dadi Pak Juwarto. Nggih. Nek perlu kiai sisan, kuwi iso goblok sak menit mergo disentak sing wedok. Lah kuwi. Rungokno. Oh gitu toh. Iso lola, lolo. Lola, lolo termasuk sing rebab kuwi ya mung gedhe wong. Ngono. Ayo. Iso plonga-plongo. Oke. Plonga, plongo. Termasuk dalangnya barang niku nggih. Alah alah ku ya mung cangkeman tok. Ngono. Bu Kesi iki, Bu Kesi ya karo Yoyok ya ngajeni. Pripun to, Pak? Lah Yoyok ya ngene lho bune. Wong Yoyok ki nek njaluke basa lho. Bu, kula nyuwun sak dulitan. Terus Kesi, "Ha sumangga." Ayo. Ngaten, Bu. Nggih ngaten. Ketoke kok ora. Terus Kesi keturun. Yoyok terus ngalih. Empun to, Pak. Dadi ora krasa. Lah iya, buke sithik aluse kaya ngono ora nate, Bah. Lah sumangga ora nate buke. Piye? Langsung nutup lawang karo bengok. Wayahe ngono. Aku tahu. Pripun? Ah, malam Minggu iki putuku mlumpuk. Alhamdulillah. Lah aku wayahe to. Heeh. Lah kok bocah-bocah melek. Aku wis ndek kode. Pripun? Aku ya muni. Bune, Nggih. bojoku, Nggih. Pak, wayahe ngisi pulsa. Waduh, gawe anu sasmita nggih. Aku ya tak sauri baterai lobet. Terus piye Bareng pripun? putuku radek turu, lah kok bojoku nglilir. Ayo, ayo, wayahe ngisi pulsa karo ngisi koin. Aku ya muni sik sinyale renek. Aku. Lah kok jam 4 bocah wis turu, lah kok ya karepe iki ya pengen to. Terus Ayo wayahe wayahe wis baterai wis enek ngono. Aku Penuh, ya ha. muni, aku muni. Pripun? Ono power bank-e jeblok aku. Dadi wis ora sida blas aku. Lah iya. Nggih. Ayo tang nembang. Nggih, niki kula nggih nderek mbok menawi wonten pamundutan yang dari Pak Cahyo napa Nggih. ingkang kagungan Menawi Bapak Haji Juwarto wau nggih. sumarah kemawon monggo ingkang baken mangke saged dados panglipure warga masyarakat mriki sedaya. Nggih ngoten. Nggih. Ning menika menawi wonten chattingan menika kathah ingkang ngersakaken sesideman Mbak Lisa. Oh, menika. sesideman, Nggih. nggih. Kagem Ibu, kagem Bu, Bu Juwiak Juwati. Nggih, Bu Hajah Suyati. Bu Nggih. Hajah Suyati. Nggih. Nggih, sesideman menika ugi dipun pundhut kalian Pak Haji Daryono Klecorjo Mejayan. Selamat ulang tahun Pak Dalang, panjang yuswa sehat selalu. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Ya dibawani cah loro. Wah, jan kompak ireng kabeh kaya arep layat ae. Non dilalah Dilalah abang nggih. nggih sami. Nggih sami. Cemeng cemeng. Cemeng. Cemeng ngecek. Iki ya enek apa ki WA. WA WA. saking Pak Prabowo Subianto. Weh, calon presiden, Pak. Calon Wah. presiden. Wonge ra ndelok. Malah saking Rokomas Bambang Sigit Paminto. Nggih, sugeng makarya semoga sukses Om Yoyo saking Pak D Bambang hadir. Matur nuwun Pak Bambang Sigit Paminto. Menika sembah nuwun nggih. Monggo dipun bawani Mbak Lisa dhisik. Ayo coba. Tamune Pak Juwarto luar biasa. Pripun? Si buta dari gua hantu bareng teko lho mlaku. Kaget aku. Kaget kula nggih. Tak kira metu saka TV nggih. Artise niku. Ketuane Banser bareng teko. Nggih. Wiwitane anderek sang pekik Pria bagus kang alah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Hop, oper Mbak Tatin. Ayo Mbak nembang nang kene iki kon nyambut gawe ora camping. Ayo. Ken mau Lah ndelok dereng didhawuhi rak nggih kula mendel to nggih Pak Dalang. Piye? Dereng dipun dawuhi kalian panjenenganipun Ki Cahya Kuntadi. Heeh. Dipun dawuhi sak menika. Iya, sesuk wis bubar ngawut ae ora ayo cukup. Mbok ora galak-galak kok. Ya galak kari musuhe lah karo Mbak Elisa karo sindenku ya alus, nek karo awakmu nganti aku alus kok idek malahan ora. Masa sih ya ora. Iya, awakmu ya kaya lampor kok sinden. Mbok rasa ngece. Mripatmu iki mbok rada mangko nek ketok-ketokan piye, Jal? Ora, mripatmu rada redup sithik ngono lho. Lah yang mripat kang ngredupke piye jenise ngene kok ya. Lah mripate menteleng kaya garangan kaya ngono. Ah nek ora menteleng ya ora weruh. Ya ora kaya. Aja meneh dalang ora kapok. Pripun? Aku di WA karo Marwoto. Pripun? Sihono saiki budhek ki mergo Tatin. Sihono dagelan nika. Masalah kanthi kaya. Untune ngampe entek ki mergo Tatin. Masa ngono. Aja to. Ten pundi? Ten pundi, Mbah? Wis, ayo. Ayo Tin. Nggih. Bentara terus kayung yen selendang kuning kang saking wukir. Ning nadyan to piyayi kasar bareng nembang suarane halus ya, Pak. Halus, nek wong kaya Elisa iki memenit rezeki lumayan. Nggih to. Lumayan. Manajemene lumayan. Nek Tatin ki ahli sedekah. Apik no niku malah. Wis rada amal jariah enek, ning ya dhuwit saweran. Ora dhuwit. Tenan kuwi, tenan nggih leres. Aku ki apal wong wedok irit ki boleh. Nggih. Tapi nek kebacut irit medhit. Pol kuwi wong wedok. Sinten niku, Mbah? Sinten? Enek. Wonge ya teko. Kok. Wis wong wedok titenono. Jangger wis irit medhit. Kuwi sampo dienggo ndase dhewe. Iki digojaki. Sing guyuhi nglakoni. Odol entek diplotot. Lipen kanggo cangkeme dhewe lho dicukili nganggo japitan. Bangeten lek kuwi ora. Wis wonge ya teko iki. Ora tak omongne. Teko kathah niki, Mbah. Ya kancane dhewe lah pokoke. Apik, apik suaramu Tin tenan. Sae ora pak-pik-pak-pik. Lho kowe mancing-mancing ngono to. Lho, lah piye? Lah apik kok. Ngangge penak nek sae. Oh iya. Ket mau kok ngono terus lho. Sae rak kowe nek Medion yo apik to? Apik. Mosok kon ngelih atol. Enek apik ya apik kok. Abah malah abah. Ngeten lho, jenengan mboten nate mireng piye sepuh. Jane niku kleru kabeh. Lek apik niku hubungane kalih sawangan. Wah, gununge ki apik, wayange apik. Ngoten niku. Gunung kok apik ya kleru. Lho, niku lek disawang kadoan Lawu apik to, Mbah? Apik ora, Gunung Lawu kok ngregemeng. Nek gunung liyane lho kok mbedosol. Lho. Ngono beda neh. Ha iya. Dong, Pak Sa. Kok guyu. Urung gathuk kuping. Heeh. Ya, Tin. Wong ki nek budaya gong rong dituthuk wis joget ae. Lah niku gamelan sik teng truk wis joget kok, Mbah. Anu si buta dari Guantu. Suara kurang permana ning wasis Enek WA Mas Cahyo. Sinten, Mbah? Bodho goleki aku nang omah. Ora petuk ki nusul rene. Sinten? Gilga. Alah, Mas Gilga. Gilga Said. Gilga Said karo Darboi. Mas Kok Daru. nembang sik engko tak celuke rene. Wah, tenan to, Mbah niku? Alah alah iki lho WA-ne enek iki. Iya. Bener eh, bener eh. Paling yang mondok. Ya, Sa, Mbak Elisa. Elisa. Angung romarang bendara Jejer ngincangake alis. Ayo sinden loro bareng masuk lancaran rumiyin. Yo. Terus tresno sesideman. Jare Gilga. Jare Ndaru. Lah kok super tetra sing teko? Balsem. Sing sitok ki tak pikir nek ndarboi. Sing pundi? Mayare modar karepmu ora karepmu. Sing sebelah. Lah iki tak anggit nek Gilga Said. Iki sebul Galiga Sangit alias masjid. Abahe biasane lek nderek Ngawi to. Niki Pun dipecat niki, pun dipecat. Niki dalam rangka kula isin. Kok isin? Napa? Kancane tanggapan kok aku ora akhirnya nyusul. Lah kok kok nyusul ke napa? Lho, akan aku prei to. Heeh. Isin. Heeh. Isin karo abahe wong aku lho Ngawi kondang kok gak payu. Kalah karo Madiun, tak susul. Mongko wong nyusul ki anggarane ki urung cetha lho. Lek abahe genah didhawuhi aku genah. Ora kok ora nyusul Sandirono. Mbok nyusul Cak Bagio barang kae kok nyusul aku. Wong nyusul Mbah Sandirono niku lak wis tuwek, wong kula jek enom kok. Iya iya. Wong jek enom kok arep dhisiki mati praya Lah. lancang jenenge. Lah sing mati sik iku kudune. Lho, ya sing tuwek no. Ibarate wong mangan ning pasamuan niku nek bocah enom imbuh dhisik niki jenenge wong lancang. Oh. Mati nggih ngoten. Piye? Wong enek sing tuwek kok cah enom mati dhisik kan lancang. Lah kok Lah sing tuweki aku ya matamu. iku kok iso Lah nek abahe kok piyayi ibaratne sepuh. ngono wit klopo kae sing ceblok klopo ora sing tuwek sik bluluk ya iso ceblok. No sik pentil ya iso ceblok. Wong rupane sing pantes dadi mayit kowe kok. Aku ndelok Mas cilik kaca matamu Mas tukno tuk lok. Tukno ngono. Apa-apa iki dagelan ki nek wis masjid no wis ah, wis. Ben. Wes, bareng ngene iki ngerti iki aja ketok ayu-ayu. Waduh. Mas Mondol, Nggih, badhe ngelas teng pundi jenengan? las niku lak kacane ireng niki putih kok. Niki dalam rangka trakum matane. Ya ora ya picek ngono ae lho kowe. Trakum trakum. Ning serasi kok Bah pamine niki sinten Mas? Anu, Pelok. Pelok Pelok. karo Mbak Elisa. Wo, ketok le serasi. Oh, nggih. Mas Mondol karo Mbak Tatin ya serasi. Napa nggih? Oh, nggih jenengan. Cobi tak Jajal, jajal. jajal. Eh, Heeh. kok sik. Sik, Mbak Elisa. Kok sik dong. Nyapa to? Kok sik dong. Lah aku ki cantik e kaya ngene lemune kaya ngene kok oleh angkrek ngene lho. Eh. Iki kempit pisan langsung. Huh. Aja mok sawang angkleke. Lah? Dadi nyawang wong kuwi aja mok sawang kesinge. Sawang apane? Sinyale. Ndelok sinyalmu kaya Ibarate ki ngapa? Aja mok sawang njabane tok, sing penting jerone. Jerone kaya ngapa? Jerone ya kaya tekek kae lho. Aku Misale ya, Alah. misale kacang ki lak kulite lak ora enak. Heeh. Ning isine ya ora enak, isine enak. Ah, iya. Awas. Kose lho. Awas. Ora usah grogi, kur ketemu aku ora usah grogi to, Mas. Sik jujur rek ketok kowe ndredeg kok. Sampeyan seneng karo Mbak Tatin to? Lho, ya jelas seneng. Eh. Seneng apane? Lho, seneng nyawang. Ya wis disawang. Misale ki wong eneke ya nggo iki kok ora gelem arep karo sapa kowe? Iya, nek jen nyawang ya nyawang nek nek jenenge kita berdua ki sing disawangi raine aja ngematke liya-liyane. Wong liyane iki ya komplete ora entuk disawang. Waduh. Ya kan nek berhadapan ya wajahnya yang di yang dilihat Ya jangan maklum kemana-mana. ana ti. Pripun to, Nek Bah? Kudune sing disawang ki nek piantun putri ki rak pasuryane. Nggih, wajahe. Nek nyawang liya-liya kuwi ya maklum ana aku roh. Pripun? Sing nang omah kaya karek kaya tas kresek lho. Ya kur nglamber tok. Kuwi ae mambu Dadi teri. sing ning omahe disamper rene wis kena. Kok le piye Dengan jajal? kata-kata roman coba antarane Mas Pelok karo Ya, kene Mbak sik. Elisa ngono ya. ta. Nggih. Iki aku ra Pelok iwak iki mendhi. tekone ning nggonku cah loro cilik-cilik. Nggih. Tak jenakne pelok. Slendro. Pelok Nggih. slendro. Lah iki ya tetep wit biyen mondor. Heeh. Lah iki biyen kan ya bodho ning omahku. Nggih. Iki mbuh pirang taun 6. 6 nek sing yuda kae 10. 10. Saiki diwek wis digawa yuda. Aku nek ngejak iki kon taren yuda. Oh. Matane. Lah kono wis teken kontrak lho. Waduh. Gayane. Kontrak apa aku Mas ya Pelok ro. nggih. Pamane jeneng karo Mbak Lisa piye? Ah nggih nggih Romantise cocok piye? pun. Romantise Ah piye? nggih. Mbak Elisa. Iya, Mas Pelok. Malam hari ini kamu kelihatan cantik sekali, Mbak Elisa. Makasih. Kalau Kayak kamu apa? menjadi pacarku, Iya. maukah kamu saya ajak jalan-jalan ke Bali? Ke Bali. Iya. Aku seneng itu Pulau Dewata ya. Senang? Ya aku seneng pengen dolan neng hotel, neng Oh. pantai, ngono ya. Cocok kita jalan-jalan ya. Tapi Dol. hotel Mas sing Mandel. Aja gelem Aku kalah. ya pengen dolan kok ya. Beb. Heeh. Kamu tahu nggak apa artinya cinta? Apa itu? Cinta itu manis. Manis. Manis itu madu. Heeh. Aduh. Madu itu dari tawon. Terus? Tawon itu punya entup. Heeh. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Aduh, Waduh. kok langsung. Tutup lo. Loh, ngajak jalan-jalan. Gelematin, gelematin. Pripun? Tawon iki nek ngentup entupe keri ben modiar deh. Nek tawon, tawon kewan kuwi nek ngentup paling ming sedina rong dina le mlentung mari. Lah nek entupmu? Loh, malah suwe 9 sasi kok. Loh, Kok malah yo. Dok, nek umpamane kula menika kalian panjenengan kados niki lho. Aku Ngene lho. kepengin ning Bali. Ayo kita ke Bali dong. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Tekan Bali Mas Pelok dijak dahar apa ya Oke. breakfast e. Nanti kalau kita sampai ke Bali, kita mampir di restoran ya. Restoran. Kamu mau makan apa? Aku mau makan yang mahal-mahal ya, salmon kayak beef, terus ada Oke. caramel macchiato gitu ya. Jangan khawatir, nanti Ya. saya belikan. Benar sekali aku. Mas, ya, aku pengen banget. beef, pengen a beef mau lo, beef sama a salmon juga seperti Alicia. Rasah dolan adoh-adoh, awake dhewe iki ngirit. Lah ngapa? Ngirit. Neng Duit ora plumpung akeh. endol neng Neng plumpung. plumpung ngono lho. Apa Mangan apa? Loh, Jan jan Kowe kono jolo. mangan apa? Jan jolo. Mangan spaghetti no. Lah, awakmu engko ya mangan spaghetti. Apa duwe dhuwit kowe? Loh, turane kene no. Aduh. Mas, mbok jangan gitu nek dadi wong lanang ki mbok ya kudu sing wibawa, kudu sing apa kuwi jenenge karo wong wedok ki ya nyah-nyoh-nyah-nyoh ngono. Kurang wibawa apa aku? Kurang ganteng apa aku? Lah ya ampun, aku jane ya wegah ro iki. Kowe iki nyawang aku, ketok elek iki lehmu nyawang ming sedelo. Heeh. Lah nek Nek wis suwe. Suwi yo mutah no. Mas Pelok, aku Gimana, Mbak Elisa? kepengen Gimana? kalau di Pulau Dewata kita naik mobil yang mahal ya. Oke. Mini Cooper, Mini Cooper. Siap, ya. jangan khawatir, kita Yeay. naik bersama berdua ya. Iya, di biar kelihatan pantai. romantis ya, gitu naik ya. mobil Mini Cooper ya. Beb, Beb Manda. Iya, awake dhewe ngono. Aku juga mau Mini Cooper, ya. Eh. Kamu juga harus lebih luwih saka kuwi nek kono Mini Cooper awak dhewe sing luwih gede apa ngono? Awake dhewe luwih gede. Apa? Gandol truk. Gede. Masa aku gandol truk jenengan ora mesake karo aku. Aku wis dandan cantik-cantik ini 2 jam lho padake. Ngirit, Kok ngirit? Ngirit. Mbok wong Gandol truk. lanang, wong lanang ra tanggung jawab kok tapuken raine ngono ya. Rasah Kok kok tapuk. sabar men kowe. Tak tapuki dhewe. Remeten. Mbak Elisa, Mbak Iya, Elisa. iya, Mas Kalau kita Dewa. sudah jalan-jalan ke Bali, Iya. naik Mini Cooper, Iya. kalau kita capek kita nginep di hotel mana? Yang bintang 5. Oh, bintang Iya, aku 5. mau di rooftop ya. Oke, Iya, siap. iya, terawang, Mas terawang. Mandel, Mas Mandel, Mas Mandel, Mas Mandel. Eh. Sesuk awak dhewe nginep nang hotel bintang piro? Kok tak jak nginep nang perku. Apa kuwi? Perko? Empere toko. Kok dadi kere malah. Ngirit, ngirit. Ngirit ya ngirit lah ya. Nek kono bintang 7 ya kene bintang piro mau? Lima lah. Lima. Bintang Itu tujuh ki marake lima. Bintang 7 ki puyer. Lah ya, soalnya aku ngadepi jenengan ki ya wis mumat ket mau kono ki pengen apa spaghetti kok aku meng dikeki apa mau. Kono pengen apa jenenge numpak Mini motor Mini Cooper aku kok kon gandol truk. Dadi kono bintang 5 kok kene kon nang emperan ki. Ngirit. Ngirit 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 wong lanang ki tanggung jawab. Tapuk, Nek tapuk. iso ki rak ya tanggung jawab. Tapuk, Nek wong jangan. lanang ki mbok Kita ganti. ngono kuwi. Ngene ih. Males deh, males deh. Wong lanang kok Dadi- ora tanggung jawab, jawab, jawab. Tak bales tenan lho iku. Wani apa piye? Dipirsani wong akeh lho. Aku Balesan wong nek lanang. wani ya. Kok meng plak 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 tak bales tenan lho. Nya balesan. Bales piye? Mm. Lho malah neh. Tak bales tenan. Oh, ora Bales wani. tenan piye? Bales. Balesan nge. Ya, Wani kok bales piye? e. Lho lho lho. Eh. Kok malah aku sing mbok anu iki lho. Kene Karo kono ra wani kok. kene ngadep Kene rene, ngadep. dilindungi badan hukum kok. Tin, Pripun abang Lho lho iki? lho. ngadep anu rono sik ngadep karo mondol. Mriko. Ngadep pelok karo Elisa ngadep rene. Nggih. Kono kowe karo mondol engko mundur sik. Mundur. Kowe iki mundur kok kepruk. Mundur. Gurih. Dawuh, Abah. Saiki kok nyelot. Kene. Pripun, Mbah? Lungguh kene Elisa nggurine. Nggih. Salaman karo aku. Nggih. Terokne. Nggih. Sampun sepakat Sampun sepakat katresnan kula katresnan kula kali Elisa kali Elisa kanthi tandha tresna kanthi tandha tresna tukar cincin tukar cincin emas 5 gram emas 5 gram kagem Elisa. kagem Elisa. Rono. Nggih, matur nuwun. 5 gram. Sah wis. 5 Ayo gram. ayang bebeb. Ayo bebeb. Silahkan. Napa, Mbah? Iso gila lho. Kaya pring hapus. Glugut. Rai kok kaya gedhek. Salaman. Salaman. Kula tampi panikahipun. Walik kuwi ngawut. Kuat. Sing arep nikahne kowe iki sapa? Gak nikah iki ya? Eh. Meh lo, meh lo. Oh, celalaan. Ojo waton ngene. Kula tampi panikahipun Mbak Elisa kanthi Eh, eh, Elisa iki kene kok. eh aku nang kene sakmene gedene lho. Iki marai madhep madhep rene lho marai. Sop. Wah, Elisa genah nang kene sakmene gedene ra roh ye. Tatin kok Elisa. Matamu reget belum marai. Tak lapan. Eh, iki jane rai apa meja? Meja. Kene, Balene. Kula tampi panikahipun Mbak Tatin Lestari kanthi mas kawin seperangkat alat sunat. Eh, kok Salat. alat sunat ki sapa sing arep disunati? Keliru. Keliru. Kula tampi Kula tampi panikahipun panikahipun Mbak Tatin Mbak Tatin kanthi mas kawin kanthi mas kawin seperangkat seperangkat alat sekolah. Malah nular. Kanthi kanthi mas kawin ora mas kawin, Eh? tandha tresna, tandha tresna tukar cincin, tukar cincin ali-ali, ali-ali bathok. bathok. Lah iya to awake dhewe iki wong mlarat, ra nganggo Waduh. emas. Sadar ya. Bathoke cukup. Duet. Iki wis pun sah to niki? Nggih duet. Apa Ayo, ngono? Sah kuwi lagek tukar cincin Eh? ora oleh mak-mek. Urung sah to? Tukar cincin kok iso batal ngadeg. Nggih. Ayo. Duet apa? Lintang Asmara apa-apa ngono monggo. Nggih, Lintang Asmara. Duet ya Mas Oke, Pelok. Asik. Sik to. Pelok bawa gentenan karo mondol. Oh, Siap. Pelok karo Elisa, mondol karo Tatin. Engko ben dipoto karo tukang foto. Elisa karo pelok dipasang neng daleme Pak Juwarto. Nggih. Serasi. Kowe karo iki Iya. Pasang. dipasang prapatan Garon. Lho, gelem mondol. Tadi tank kae no. Dipasang ning perapatan koyo DPO. Kaya fotone caleg malah kok. Kok iso Apa bawane apa? Ayo. 6 6 6 6. Pelok barang. Bukane to? Lho lho, aja ngenyek Mas Mondol ya apa-apa iso ya Mas. Lho aku kok Kerawitan ini sing marai sapa? lho lho lho. Madangkara sing marai sapa? Heeh. Ya Awakmu to? gurune kono mboten ndake kula lantang. Nek mung gamelan ngene iki gampang to apal to aku. Masa iso? Lho, ya iso. Cara gending ayun-ayun Ayun-ayun iki gampang no Mas. piye? Bukane 6 6 loro 1 2 6 pyong 6 pyong balungan nututi. Ro loro ji lumo loro mo loro ji lumo loro nem lumo nem ro ji nem mo lu nem loro lu ji ro gong. Salah napa mboten? Percaya nggih Mas nggih. Ngomong, Iku nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Lah nek sumamane mari kangen Mari kangen ya saka bonang Mas. saka bonang. Saka bonang. Bukane piye? Nem nem loro ji ro lu nem pyong nem pyong. Dadi Percaya. ngomong yo. Lah nek godril Godril yo saka bonang. saka bonang. Bonang. Bukane Nem nem loro ji ro lu nem pyong nem pyong dadi godril. lah nek lintang asmara. Lintang asmara saka bonang Mas. Bukane piye? Nem nem loro ji ro lu Oh, piang piang. Apa-apa kuwi kabeh. Piang piang kabeh. Ya alhamdulillah. Kondol wis apal buka. 66 berapa? 6 loro siji ro. Engko kode kanggo aku. Pripun? 6 loro berarti 650 rok loro. Dadi honor bengi iki dheke ngode aku njaluk 650. Matur nuwun ya Le. Alah alah. Tak undakno nek no. Pira? Limo nemo loro nem nem. Malah njaluk 86. Malah njaluk 86. Matur nuwun. 3 yuta. Waduh. Pira kowe meng bukane piye? Limo nemo loro. Lah 350 to. Kok malah medun? Lah mbuh. Wong biasane lho 250. Kowe ngerti hitungan apa ora? Ngerti nek kula nek dhuwit nu ngerti. Bawa apa? Ayo. Ayo. Rembulane Gak usah mbok aku yang ngene mikir. Ki buyut Biasa ngono lho. Kok sik ta? Aku tak nak. Kene iki tamu tak simpen-simpen malah mbok omongno. Oh tangane diene-ene tok. Kaya wong ucuk arisan ae. Wong iki tak delik-delik. Tenangno pikirmu to, Bebe. Lah ngono nek omong kok sing pantes ki sing tuwa sik. Wong dhewe wis Buyuten. wis buyuten. Lah pancene wis buyut sing